Lah kalau wong isuk sarapan ben sehat, nek gandang sarapan engko marai ra iso sehat. Sing marai sehat iki Pak sarapan lho ya sambel tumpang. Lah iki kulupe atas pasan ngene nak Pak sehat panggah. Wis lancar wis. Lah iki lho enak tenan iki. Lah iki peyeke. Yo. Ya kacang krentul iki. Lah iki tahune oke, mesti sip iki. Wis to. Oh, enak wisan. Iki jangane kasih wong Kediri, jangan sambal tumpang ini iki mendina wis raor. Panggah enak. Lho, sambal tumpang ini iki khas wong Kediri. Lho, tambahin neh. Kepen gak sereten. Wong nek wis tuwa iki gak ditambahi sambel neh. Gak oke duduhe sereten. Yo iki lho. Panggang sip to. Bismillahirrahmanirrahim. Enak pol jenengan. Sip.